Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Deni Ismaois. Halo pemirsa, selamat pagi, selamat beraktivitas. Mumpung esok Mbak Isma sangat semangat sekali. Mau tangi esok pemirsa. Delalah nek apa jenenge orang meninggal pemirsa siaran. Jadi Mbak Isma langsung tangi subuh mau ya gak iso turu. Soalnya sore turu pemirsa. Dan kali ini Mbak Isma mau seperti biasa masak. Soalnya ini apa jenis Pak Riko ki sudah pulang ya pemirsa. Kerjaannya selesai mau pindah ke Bali ya. Paling seminggu lagi pindah proyek ya pemirsa. Dan ini mumpung ning rumah Mbak Isma masak. Nek Pak Riko ki yo nyempatno masak. Ora enak ya masak marayu duwe bocah cilik ya pemirsa. Dan Mbak Isma sepurane kemarin konten-kontennya jarene gak banter suarane. Iku bukan karena suarane Mbak Isma sebenarnya iki wis tak banterno ya seperti biasa pemirsa, tapi kemarin emang pakai HP-ne si Dapin, HP-ne Mbak Isma drop, baterai entek terus nganggo wae Dapin. Delalah sing dinggo konten kalau pemirsa. Pas sampai Mbak Deni tanya jawab soal suami Mbak Eni kuwi yo gua HP Dapin dadine iki suarane emang gak iso metu ning HP kuwi kaya HP-ne Pak E ngono kae pemirsa. Dan iki pakai HP-ne Mbak Isma semoga yo apa banter seperti biasa. Jadi omongan ki wis kaya biasane pemirsa. Kali ini Mbak Isma mau masak ya. Praktis wae iki ape nguluk godhong telo dari Mbah Kemi kae jek, terus mau ngejar sambel dari Mbak Anita Ponorogo. Kita coba sambel pecele ya pemirsa. Kemarin kan dikasih, terus mau goreng tempe ini Mbak Jah, tempe 500-an guys. Senengane ki Pak Riko alhamdulillah kok yo pas nepaki senengane Pak Riko, senengane ki sambel pecel ngono kuwi pemirsa, sambel tomat, sambel apa teri, sambel ngono-ngono kuwi senengane. Kuman iki garingan pemojangan sing disenengi kuwi jangan lodeh. Nek kaya asem jangan menir ku gak patek anu pemirsa. Dan iki Mbak Isma kok pe gorengno sego goreng Dik Ferry saithik, soalnya segone di sore masih yo. Mbak Isma wis nyolokno lagi, dadi yo kita langsung masak baru saisa pemirsa. Kumbahane iki wis tak rendemi iki ketoke mendung sekali kengko ya ape ndang nglayat pemirsa. Ada orang meninggal ning gone RT 1 kono lho. Turut berduka cita ya, muga-muga ya usul khotimah. Iki gak gungro wonge, soalnya gak tau metu jarine loro. Tapi ya tetep nglayat soalnya kerukunan Mbak Isma ki wis dadi wong merah kuwi ya wong merah. Dikuberne merah dadi nek enek wong meninggal ya tetep nglayat. Enek wong ewah ya tetep buah pemirsa. Soalnya wis bedal omah dhewe, wis berkeluarga, wis omah-omah dadi wong kene, dadi mengikuti tata cara aturan ning gone merah kene. Manganan melok manganan, bancaan melok bancaan, opo melok opo ngono. Oke, dan iki Mbak Isma tak cucine dulu, tak taruh kan pemirsa. Tak taruh kobokan dhisik. Oke, tak taruh sini, tak cucine. Iki punyake duwene dong telo guys, ora duwe cambah. Jane Mbak Deni ning pasar titip cambah ya kan. Iso dong telone sudah mengkuning. Sing kuning gak usah dienggo guys. Mulai soalnya ya wis beberapa hari ya. Ini kulkas. Oke, kita cuci dulu. Nah, ini sambelnya khas Ponorogo, sambal pecel. Ini juga ada nomor teleponnya pemirsa. Teksturnya ambune seger banget iki, ketoke nek daun jeruke pemirsa. Sambelnya pun juga gak lembut, jadi kasar. Oke, nanti kita jar sarapan. Ini tempene 500. Iki dong telone. Mari kita masak dulu. Seperti biasa kita langsung lanjut iris tempe pemirsa.
kita goreng. Biasane nek sambal pecel kuwi ditepungi ya, tapi kali iki tempene udo guys. Udo itu alias tidak pakai tepung, jadi langsung kita goreng. Dibumbuni garam wae ngono kuwi. Nek wadah dulu. Jadi kita langsung gak usah digereti ya, petipisan, jadi langsung kita geret seperti ini. Nah itu Mbak Isma juga rebus air nggodhog dong telone pemirsa. Sebelum nggodhog engko dinggo ngejer sambal dhisik, jadi sambelnya karek ngejer, kita tidak usah susah-susah ngulek bumbu sambal pecel. Cukup kita kasih garam. Ini biasanya ditumbar bawang, tapi iki cari yang lebih simpel lagi. Oke, nanti kita goreng. Sebelumnya terima kasih untuk Mbak Anita sudah dikasih oleh-oleh yo, gak cuma ikut tok pemirsa, ada dodol juga kemarin yo. Iki Mbak Isma belum sempat menyutingkan Pak Ridko, soalnya yo gak nematan, gak belum disuting pemirsa. Oke, iki wis airnya sudah mendidih. Mari kita ambil, gue ngejar sambal dhisik. Oke, kita lanjut ngejar sambal. Ya, kita taruh kulkas, jadi ini yo padat sekali pemirsa. Baune sambelnya wis menyentrong. Khas Ponorogo mau coba sambelnya. Oke. Jujur seperti ini pemirsa. Teksturnya kuwi sambelnya gak lembut sekali, jadi ogol-ogol ngono pemirsa. Walah, aromane iki wis sangat-sangat pekat. Nah, iki rupane ya ayu. Ini kita nyambel deh, kemungkinan gak bisa seperti ini. Yo iso, tapi rasane anu pemirsa, orang duwe rasa sing koyok mambu duit tuku. Pekat sekali ya. Ini Mbak Isma mau ngambil ngongko tambahan nek seandainya kurang, Mbak Isma mau ambil 1 gelas. Samene gue tambahan iki ecer sambelnya pemirsa. Nanti kita lanjut langsung memasukkan si kamera belakangnya bet ya pemasak semula malik pemirsa. Kita masukkan tong telone. Gimana pe tak kono kok cambah Mbak Deni, delalah Mbak Deni sudah pulang dari pasar. Yo wis, kita pakai tong telone. Kok ngenteni Mbak Jah nek seandainya menyang pemirsa. Cambah, soalnya sambal pecel enaknya pakai cambah ya. Ya pengen dok betak.
Jadi gak usah pakai meduk-meduk sekali ya pemirsa. Ini soalnya gagangnya dawa-dawa tapi enom. Jadi gak usah sampai melumut. Dari ini kita langsung gas goreng tempe. Simpel sekali untuk sarapan ya. Untungnya dikasih sambal Mbak Anita. Jadi nek ape darurat, ape gage-gage ndang apa iso langsung ngejer ngono pemirsa tanpa nyambel. Soalnya mengundang layat. Oke. Nah, terus kita langsung gas goreng tempe. Langsung kita lanjut. Pitik pengen ndok kok ya betok-betok kae. Pitik pengen ndok pemirsa. Nah, tempe ini sudah kita bacem kasih air, mangkuk garam ya pemirsa. Langsung kita masukkan. Oke, titik menendok. Kita kali. Oh, ini sambelnya sangat. Ini ngegesak itik tok pemirsa separuh dhisik. Engko sing separuh dicerna nek sudah habis. Oke, nunggu tempene bisa ape ngentas bong telone pakai masaknya sangat-sangat simple. Pokoknya kita gak jauh dari tempe pemirsa. Iki lawoke iki tempe nek wong desa kuwi. Iki sudah mangan tempe wis alhamdulillah pinuke. Tempene kene iki enak pemirsa. Dan sing murah ya iki. Oke, kita matikan wis matang guys tempenya.
ngemeti ape ngendok. Oke. Siap pemirsa. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampun mantuk wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala menika ikhlasah Ibu Maria Wasanipun Bapak Haji Supar Kala Galuh Ipun panggul wonten ngersanipun Gusti Allah dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, saudara kaum muslimin wal muslimat. Siar pemirsa. Di esuk etan terus saiki kene. Ya wis wong ki ya terai ya anu balik neh pemirsa. Kita diciptakan ya dari bumi ke lemah saka lemah jadi dikembalikan lagi ning gone tanah ngono pemirsa. Wis muga-muga ya amal ibadah diterima di sisi Allah ya diparingi jembar kubure jembar dalane piye jembar kubure ngono ku lho pemirsa. Wis ngene Mbak Isma aduh dadi koyo malah hewe lho. Masak wis tempe gorengnya sudah mateng, dong telone sudah mateng, sambelnya pun juga wis mateng. Semuanya bisa. Dalam? Peri ning omah iki, Mak. Wis tangi. Ning omah. Mbah ning ndi ndek mang ya dolan HP wis tangi kok. Mulai dapin paling. Wis ngono pemirsa masak-masak Mbak Isma cek enek tahap gorengnya sego dikari saiki senengane sego goreng. Mbak Isma pamit ya, terima kasih banyak sing selalu support Mbak Deni, Mbak Isma ngeki saran semangat masukan wis ditonton terus ikane wis gak di-skip. Matur nuwun sing kathah ya pemirsa bolak-balik Mbak Isma pokoknya gak iso ngomong apa-apa ya sepurane enek klera-klerune Mbak Isma tutur katane sing salah sing kurang berkenan ya mohon maaf dimaklumi. Terus untuk konten-konten yang kemarin kurang jenjeri kurang banter kurang keras ngene-ngene yus terima kasih masukannya ya pemirsa. Pokoknya Mbak Isma ya selalu tetap semangat gawe konten pemirsa, gak lelah-lelah meskipun banyak yang berkomentar ini dan itu ya tetap diambil masukan sing apik, nek sing elek ya bakal dibuak ngono pemirsa, sing apik ya bakal diperbaiki lagi ngono. Mbak Isma pamit dhisik, becik ketitik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Deni wis mulai WA Mbak Isma regutuk-regutuk bah WA aku pemirsa. Ya pengen ngayat ki mang lho pemirsa, ya sampe ndang ngayat mumpung cek esuk pemirsa. Semono ki pokoknya ya wong merah ngene pemirsa. Ning RT 1 kono Ratan Gede, cedak pasar. Wis ngono Mbak Isma sekali lagi pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mateng. Iki untuk sambal peceli. Tak cekap dong. Jangkep manisik pemirsa. Soalnya kurang saitik. Oke.